Uborampe tadi itu yang menyediakan siapa? Sinten ingkang menyediakan? Lek pertanyaannya di sini sing kagungan kersa. Sik, sik. Atau Sik, sik, sebentar. Nggih. Napa niki wau tujuh? Piranti? Jadi perlengkapan perlengkapan yang harus siapkan itu tentunya harus atau akan disiapkan oleh yang punya hajat. Mboten MC ini kon nyiapin niku. Atau paling tidak WO ya. WO yang menjadi penyelenggara biasanya pula ngoten, Bu. Nggih. Wong sugih iku wis Wah, pokoke wis ribet. Pokoke aku roh dadi contohnya ngoten niku. Nggih. Anu, sing penting pokoknya sukses ngono to. Ah, lah, iya. Kamu gitu. Nggih, roh pirang miliar. Nggih, saya lanjutkan. Ah, Nah, rek pusing gimana? Hmm? Punyamu ini, nek kucing tak tok niki. Iki lho punyamu, lha apa yo kok iku. Iya. Mana kira-kira ngono. Yang salah teng kursi ngisor niki kesane. Mboten iki mboten mabur. Bener. Bu Endang. Oh, Bu Endang tak atur kok ngon laminate. Laminate diatur. Kancane dablek, Dan yo ngono. dua beli. Nggih. Lah iki tak double iki. Enggak bener ya, Pak. Iki. Beda lah. Benten. Ini beda. Napa niki? Panduan. Oh, itu PLC. Atau mungkin yang mau atau apa. Nah, Atau mungkin nanti buat ini kalau misalnya nggih. Nggih, jadi uborampe atau peralatan-peralatan yang memang harus tersedia itu tentunya akan disediakan vendor atau disediakan yang punya hajat. Jadi MC-nya itu hanya lek ditakoni atau jenengan ini loh, Bu, nanti pada upacara punya hajat siraman itu harus ada itu. Lalu sekarang urut-urutan pada upacara siraman. Nggih. Upacara siraman. Satu, pembukaan. Dua, pangabekten. Pangabekten itu semacam sungkeman, Mas. Maksudnya sungkeman. Lalu pengiriman air siraman kepada calon besan. Dalam kurung buka, kurung tutup, pengiriman air siraman, kurung buka, kurung tutup, ada petugas yang menerima dari mana, Bu? Dari besan ya. Itu yang disebut Duto Saroyo. Duto Saroyo. Saroyo itu air, Bu. Toyo. Banyu. Duto itu orang yang bertugas atau yang Duto Saroyo. Ingkang niku C, anu nggih, tiga nggih. Pengiriman air siraman kepada calon besan, lalu dalam kurung buka kurung tutup ada petugas yang menerima yang diwastani atau diberi nama Duto Saroyo. Sekawan atau D, pemberian air siraman kepada calon mempelai. Atau ngapunten di sini itu tadi keempat nggih, Bu nggih. Nggih. Keempatnya di bawahnya nanti dibalik. Keempatnya adalah sing air 7 sumber kalau wau dengan yang ada itu Masukkan. Diobros, bahasanya diobros bahasa Jawa napa? Campur. Dicampur nggih. Nggih. Dicampur dulu. Jadi nomor 5 jadi nomor 4, lalu yang pemberian air siraman kepada calon mempelai itu nomor 5. Jadi nomor 4-nya itu nanti jenengan naruhnya di situ. Urut-urutannya. Penyampuran. Nggih. Nah, di sini nanti peran seorang MC atau Pranoto Coro itu bertugas untuk nyondro atau cerita, nyeritakan mulai dari A sampai B. Itu banyak ceritanya di sini, seperti mengoplos utawi nyampur itu, termasuk nanti mengirim air kepada calon besan atau calon mempelai putra dan sebagainya. Ajeng ke enam ya, Bu, pecah pamor dalam kurung buka kurung tutup tersedia kendi pratolo. Pratolo niku tanah utawi sidi. Nah, jadi kendi itu dibuat dari tanah. Nggih, kurung tutup nggih, harus menyediakan kendi pratolo. Lajeng ke berapa, Bu? Tujuh, pondongan kurung buka kurung tutup pemberian kasih sayang pungkasan garis miring terakhir. Oke, nanti setelah itu wong tuane masih wong tuane dhewe bisa tidak menyerah untuk gendong menggendong, oke, karena nanti yang dan ini lagi kebayar sih panjenengan betul kebayar. Bukan jubah untuk anu. Ibu jarene klambi Arab apa apa, wis sembuh pokoknya. Kamis, kamis. Wis pokoke nganut Lajeng. kae. Delapan, tigas rikmo dan tanem rikmo, potong rambut dan tanam menanam rambut. 10. Yo, songo ta? 9, tigas rikmo niku apa lho? 8. Iya, dan taman rekmo ya. Nggih. Tanam rambut 8 toh ya. Nggih. Sekarang 9. 9, dodol dawet Wis, 10. Kurung buka ini dodol dawet ini di falsafahnya adalah permohonan. Permohonan. Nah, lalu garis miring dawetnya berwarna merah dan putih. Merah itu dari gulanya, gula kelapa atau gula aren. Tapi nggak pakai sumbo, Mas. Kalau gula tebu kan mesti nanti disumbo supaya merah. Iya. Tapi ini gula kelapa merah, aren. Lalu putihnya saking napa, Bu? Asli kan, pesan toh. Santen. Nggih. Jadi merah dan putih itu kembali lagi simbol bapak dan ibu, bobo dan ibu. Oh, dawete iku merah, marang putine iki santene. Nah, iya. Nah, terus merahnya itu tidak merah di gula utawi juro iku merahe sapa niku, tapi merah dari gula kelapa. Lah ya, gula kelapa dicampur nek bubure. Nggih. Wonten dawet lah Terus dawetnya. bikin dawet. Nggih. Santennya yang putih itu. Putih itu santen. Ngoten nggih. Lajeng sedasa napa 10? 11. Sedasa. Sedoso. Sedasa wilujengan. Wilujengan iku slametan. Wilujengan garing selamatan tumpeng robyong. Keseling kalau wingi nyatet tumpeng robyong, napa tumpeng robyong niku? Tumpeng ingkang lauk pauk, yang lauk pauknya jangkep atau lengkap. Ana tumpeng gundul kan apa-apane. Kan iwake. Nggih. Lajeng kalau lek dawet. Niku nanti di upacaranya adalah ketika orang tuanya calon manten itu dodol dawet lalu membelinya, nggih, mundute para tamu undangan yang diundang itu tidak kalongan duit karena mereka nanti membelinya harus pakai kereweng. Oh, pakai kereweng. Kerewengnya dari mana? Pertanyaannya. Disiapkan. Kerewengnya itu adalah ketika pensucian putrine sing di napa, disoki banyu kendi kalih rama lan ibune untuk bersuci atau berwudu. Setelah itu dipecah, ibune kalih bapake ngendikan ora mecah kendine, ning mecah pamore anake utawi anakku. Jadi supaya pamor yang ada di badan atau di fisiknya itu lebih nampak setelah disuci. Lajeng pertanyaannya, Pak Gito, kalau sing diundang ono 2000, Pak Gito. Nah, sing kagungan kersa ya, itu wong wis wong terkenal, jadi diundang kabeh 2000. Terus lah apa tadi? Kendine. Kendine lah mek cilik ngoten niku, nggih. Lah, apa cukup? Nah, itu tentunya ibu perias sudah menyediakan semacam duit-duitan sing saka kreweng yang dibuat biasanya dari plastik, dicat warna warna kreweng. Nah, itu ya di tempat ukuran jual hal-hal mampu juga ada di sana. Lalu falsafahnya atau filosofi ini nopo, kok membeli dengan kereweng atau tanah liat? Nggih, ngoten. Kalau dawet sendiri tadi, dawet tadi simbol dari apa, Bu? Ya, dawet kalau mboten enten. Oh, dawet merah tadi kan. Merah putih. Heeh, simbol dari Permohonan. Ya, Nah, permohonan. untuk permohonan Merah. yang di situ merupakan sedekah ya, permohonan dan bentuk sedekah. Makanya belinya dawet, Mas, belinya dawet juga harus duit balik misalnya. Kreweng, pakai kreweng. Kalau misalnya belinya kali tahu kali duit ya, sing sing diundang kan paling sungkan. Umpama dawet lumrahe sak gelas regane 5000, iso-iso sing diundang ono sing nyemplung duit 50.000, 100.000, dan sebagainya. Bahkan nek sing diundang ume manten bupati ya kira-kira bisa jadi Jutaan. Nah, makanya Loh, makanya anak duit asli. Iya. Ono Ya, tombang. Oh, ono pas saweran ngono ya. Nyiapno tombang. Ayo ada saweran ngono. Nah, makanya di sini simbol ini adalah simbol sedekah dari orang tuanya manten. Lalu kenapa kok mundute kalau saking duit kereweng? Karena balik lagi bahwa manungsa manungsa ngrasa itu terbuat dari tanah tanah liat, mboten saking gede ya, gede lah ya, golongan jin prayangan yang gede. Nah, itu. Tapi jenengan lek ditakon, napa Bu Dalang, napa Bu Endang, saniki tumbase lak kula ibuke manten lak rugi, wong kula niki ndamel dawet niku nggih entek kula sekian kilo dan sebagainya. Nah, lagi nih nanti disampaikan bahwa di sini simbol sedekah jenengan kepada keluarga tamu undangan semua yang isinya isi daripada itu permohonan kepada Tuhan Yang Maha Esa. Lajeng kereweng sendiri mempunyai makna bahwa manusia itu terlahir dari tanah. Berarti kita kembali ke tanah, dari tanah kembali ke tanah. Nggih. Ngaten nggih, Bu, nggih. Iya. Lajeng coba sekarang di pempraktekannya, nggih. Dari pertama, pada upacara siraman atau upacara yang lain, jelas bahwa setiap upacara itu diawali pembukaan atau pambuko. Sing penjenengan kedah apal pambuko yang dicontohkan adalah di upacara panggih kalau ini diwaos. Nanti itu setiap hari nantinya mungkin kudu enten maca ben. Lajeng yang kedua, ada upacara siraman tadi diawali, awal yang kedua ini atau yang kedua. Yang pertama, setelah para tamu undangan rawuh sedaya akan memulai acara, jenengan nyedaki atau mendekati tuan tuan apa bu, tuan kalau ini tuan Mas Udin. Lali. Tuan adalah simbol doa dari kedua orang tua manten. Simbol doane nopo? Karena wong Jawa simbole nggih tetaneman. Mulane tuan niku tetaneman. Mulai saking pisang rojo, nggih, ana tebu wulung, tebu ireng, tebu kasantosan, ada wit ringin, ada cengkir gading dan sebagainya, itu tuan. Nggih. Kenapa, Pak Gito kok harus memulai dekat ke tuan? Karena halo, urutan upacara siraman sekarang ditulis, urutan upacara siraman, memulainya atau endingnya di upacara siraman. Urutan upacara siraman. Setelah jenengan tidak tahu nanti nyatetnya gimana, setelah Mas Udin membuka acara itu dengan Winantu Saungkarayon Mugi Kajulan Kajo dan selanjutnya sampai selesai Porawo ingkang hormatan adicara siraman kita wiwiti. Cek bantar rek. Napa? Ini harus ditulis apa ndak sih? Nah, Enggak, mulane jenengan pembukaannya kan Oh. Assalamualaikum poro rawuh Iya, sampai urutan. Ini tinggalnya jenengan memindah upacara panggih menjadi upacara siraman. Upacara Sama panggih aja ya. Nggih. Hampir sama, cuma namanya Nggih. aja. Winantu Ganti ya. Sakderengipun adicara siraman kawiwitan, sebelum acara siraman dimulai, artinya kan gitu. Oh, kali merubah ngeten tok niki. Nah. Saderengipun upacara siraman. Sakderengipun adicara upacara siraman Winantu sagunging para kawiwitan, kawiwitannya dimulai, dilaksanakan. Dumateng panjenengan sekalian. Nah, nggih. Jadi jenengan nanti yang di anu kula. Sasira dumateng panjenengan sedaya. Dumateng sedaya para sesepuh lan pinisepuh. Para penggalene Tapi apalno wae. Aku wis hafal. Temen ta? Iya. Sih, sih. Aku durung apa nang. Nah, jenenge pirang dina ya, apa? Assalamualaikum warahmatullahi Lho, aja delok. Nah, apa nih Iya, kalian iya. delok? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nuwun, lho, ya apa? Nggih. Kurang. Nggih. Kanjeng gorong diapalno. Mereka diapalno. Dadi mak nuwun ngono. Lah, iku apal. Akeh tunggale, Cok. Diapalno niku. Lambemu. Ngene kan. Nggih. Tangan. Sasampunipun niku panjenengan mengumandangaken Bu Endang. Rawuh adicara kita lajengaken dumateng Bapa sing gampang banget, Bapa Raja kali Ibu Apa Raja ini. kita? Bapa Raja dalah Sarimbit. Sarimbit lek nyadar Sarimbit itu Sekali. sekalian. Bapa Sapri Udin Sarimbit berarti Sarimbit sekalian gitu. Bapak Raja sekalian, kasuwun wonten sak ngajengipun tuan saperlu ya Bu, tuan kanan lan kiri. Tuan itu adalah simbol Doa. Doa nggih, ora lali to simbol doa. Simbol doanya dari siapa? Kedua orang tua. Sing tengen iki simbole bapak sing njaluk bapak, sing kiwa niku Ibu. Berarti jumlahnya Sama. Sama songo, mulai dari pisang rojo lan sampai suket, alang-alang dan sebagainya itu. Lah, tuan nak sama dipasang, Mas Udin, tengen dari kiwa. Tengah-tengahnya enten janur. Janur melengkung. Janur kuning melengkung. Lajeng wonten tengah-tengah janur wonten iki diwastani anyaman. Anyaman. Anyaman godhong Godhong kelapa diwastani napa? Diwastani napa? Ble. KTP. Oh iya, Lek beli wingi KTP. Jenengan ngendikan lek beli penjor niku napa? Lek penjor niku sing teng ya, kene. yang di luar itu, di luar Jadi jalan beli menuju KTP, rumah. Beli KTP kalau ini artinya nyaosi pirsa atau woro-woro lek dina iki Bapak dan Ibu Rajo kagungan kersa mantu. Saiki lho Jawa orang pakai gitu, beli KTP. Oh. Tapi lek pun upacara panggih mesti ada, Bu. Karena tinggal orang Jawa. Orang itu mundut no mboten. Tapi lek paketnya paket lengkap ya sing golekne Ibu Kreasi, Bu. Iya. Karena Trias-trias itu saiki jarang kayak ngene ngene. Iya. Karena Nek ngandre iku pasti. Dadi rias ngeten lho sakniki, Bu. Perias itu karepe golek bathi akeh. Ngapunten ya, ngapunten ya. Nggih. Golek tahu. bathi akeh tapi hake sing kagungan kersa dikurangi, misale sing duwe kersa niku bayar 9 juta. 9 juta itu padahal ukurannya ana penjore, ana tuwane, ana janur barang iku kok gak diwenehi. Ya. Ah, aku kalimat oh ini sirik dan sebagainya. Padahal karo priasi wis dihitung lek paketnya 9 juta, Bu. Halo. Nah, itu. Makanya lek kula biasanya nyowani mendatangi sing nggon kersa itu mesti kata, "Bu, panjenengan paket lengkap nopo sekedar ini, Pak, lengkap, Pak, anu anu anu." Lha kok mboten, mungkin jenenge kudu nakokne. Ngaten. Supaya apa? Supaya Mas Udin, Bu Endang ketika nyondro, ketika ngemsi itu sing jenengan critakne ning kono barangnya ono. Ada. Lek jenengan nyondro barangnya nggak ono, ya nggak apa-apa. Kadang-kadang orang nggak tahu, tapi akan lengkap karena lek Pak Gito mesti nyuwun wireless pada waktu nyondro nyritakaken ono mulai pisang rebus dan sebagainya, mesti kula syuting, sing nyoting bagian nyoting, kameramen mesti nyekel dan bisa mendokumentasi supaya jenengan niku Mas Udin. Lalu orang-orang itu akan, "Oh, ngono ta, oh, tiba ngene ta, oh iya," dan sebagainya. Ngaten, Mas Udin. Lajeng kalau wau maka nanti Bapak akan memasang ulenan pari sak ombyok, nggih, sak napa, sak gebyok, sak ombyok, bapake sing nyantolne tengene tengen, ibuke sing sebelah kiwa utawa kiring, kiri kiwa, nggih. Lajeng lalu tentunya memerlukan petugas yang membawa baki atau talam tadi sing isine pari rong ombyok. Rawuh ramanipun calon temanten kalian ibunipun calon temanten masang tuan ingkang arupi nggih menika pari setunggal ulenan ingkang ombyok. Sumangga dumateng rama lan ibu. Tentunya sebelumnya jenengan sudah menggladi, Bu, mungkin jenengan nyantole niki, bapak nyantole niki. Ngaten nggih, Bu, nggih. Ya, itu merupakan urutan, makanya di upacara siraman itu bayarnya bisa tiga kali lipat dan sebagainya, tergantung dengan apa MOU-nya dengan perias atau dengan catatan yang isok memberikan ilmu pada siapapun di upacara itu. Ngaten. Menawi sampun dipasang, Bu. Lek liyan pun dipasang kabeh ya, Bu Endang. Nggih. Mulai teko A sampai Z sampai songo baliku dipasang. Lajeng rawuh adicara pasang ulen pari utawi tuwan sampun kapasang karo ibu, kalajengaken kasuwun rama lan ibunipun temanten tumuju dhateng kursi palenggan ingkang mangke kangge adicara napa wau? Anu, acara siraman. Lho, Oh. Sungkem. Sungkeman ngono bareng niku lho. Sungkeman. Pangabekten. Nggih. Pangabekten iku jenenge sungkeman yang tulisi dalam kurung buka untuk pangabekten sungkeman. Calon manten sungkem kepada kedua orang tua. Pangabekten. Sungkeman. Di sini dikasih kurung pangabekten sungkeman, Bu. Sungkeman kepada Kedua orang tua. Iya. Orang tua. Jadi sing kita pangapunten iku lho, Mas. Nek paringi kurung kang tutup. Punten, Mas. Niku kan mungkin jenengan kula pangapunten teman nomor 2 Bu. Acara siraman lho yang di bawah. Ini ya, tak tulis. Nah, Pangapunten. Sungkeman. Sungkeman kurung kang tutup sungkeman ngeten mawon. Apa isine? Lah nggih pangapunten. Sungkeman. Kepada orang tua tiri dan orang tua kandung, kepada ibu tiri dan ibu kandung, kepada bojo tiri dan bojo kandung. Wis sarekin. Salah. Nggih. Lajeng bapak ibune tumuju kursi ingkang kala wau, mulane ukurame jenengan menyediakan kursi untuk upacara sungkeman. Bapak ibuipun rawuh lenggah wonten mriku kasediaken 3 kursi. Sing siji bapak, siji ibu, sing siji calon manten. Nggih, Mas Dudin mboten ndang. Lajeng nek sampun wonten mriku, lajeng jenengan memberikan instruksi lagi atau perintah lagi kepada Bapak Ibu para tamu undangan ingkang pinulya, ingkang kinurmatan yang terhormat. Kalajengaken adicara sungkeman utawi adicara pangapekten pramila dumateng Rama lan Ibu kasuwun ndangu utawi nimbali putrane. Lah anaknya yang akan di upacara siraman wonten pundi Bu Endang iki gitu? Mas Dudin. Belum ditemukan. Di lebet mana? Belum ditemukan. Kamar. Di dalam kamar. Di sini nggak ada acara ditemukan loh Bu. Nggak ada acara ditemukan. Di sini adalah acara siraman, pemberian atau Sucian. pensucian. Oke. Setelah itu bapak ibu manten menuju ke kamare manten. Diupayakan jenengan nanti nyaosi pirsa Mas Dudin. Calon temanten ketika ngerias atau kamare ini, walaupun biasane kamare manten ning nggone lantai 2, pada waktu upacara ini diupayakan harus di bawah. Karena apa? Supaya meringankan nanti ketika adicara pondongan. Pondongan ada di nomor 2 tadi. Pondongan itu mondong. Ya, digendong. Mantene digendong karo Ya. bapak ibuke. Lah anake rada lemu, bapak ibuke rada angka 1 njero-njero kira-kira bukan boten. Ya. Nah itu. Nah, ini yang terjadi ketika saya nyucit putrane dokter, dokter rada cilik monggo semaput karono mbokong putrane gendong putrane nggone lantai 2, Mas. Gak kuat, dikuat-kuat lah ya. Dikuat-kuat Itu orang makanya. akeh. Ya, nggih. Nah itu, nggih. Lajeng putrine kalau diaturi digandeng. Ini masih digandeng, Bu. Diajak lenggah wonten mriku kursi kala wau. 1 2 3. Nah, Pak Ibu, Bapak, putrane lajeng dilanjutkan adicara sungkeman utawi pangabekten. Lah di upacara sungkeman dan pangabekten ini MC biasanya diminta menuliskan atau membuatkan talkshow-nya, membuatkan tanya jawabnya antara anak kepada orang tua. Jadi ketika itu pangabekti kan sungkem, dan sungkem di situ mesti timbul melas-melas atau timbul tangis-tangisan. Oh, jadi saya kayak puisi, masa puisi lah ya. Nah, nggih. Lah niki sing damelaken biasane MC ne. Nggih, dikeki kerpekan, engko anake sing sungkem ngendikan ngene, Duh Rama, kula Sulastri ingkang sampun dewasa ini dipangestu sing dawa lek perlu semua akhire wong sing ngrungokno dan nangis. Anak yang Iya. Ya nanti Semua hayati semua. nanti jenengan saya buatkan di sini, tapi Tapi pada saatnya ada keretanya itu. Aku nek nang ngono iso nangis. Kamu Soalnya akeh viral nang YouTube iki. iya. Nggih. Bapak Ibu, Iya, sampai nangis kabeh. iya, aku kan sering ngono iku. Sudah berpuluh-puluh tahun menyusahkan ayah ibu sekalian. Nah, nggih, ngaten nggih. Pokok kami ibu diri. Nggih. Lalu itu sesampune sungkeman, bahkan ada gini, Mas Udin, Bu Endang. Sing kagungan kersa bapak ibu manten itu supaya ben ora nyinggung eyange, nggih. Estune sing diusung kuwi nang bapak ibuke. Eyange Lajeng wonten iki enten eyange. Iya, Eyange biasa. saka bapake, Ada, oh. eyange saka ibuke. Diikut sertakan. Wah, akhirnya sungkem lebih dari dua orang. Lah, jenengan ngoten nggih kudu diladeno jenengan dalange manten. Iya. Nggih. Nah, itu makane monggo. Terus lek mungkin lek baik utawa eyange kalau nggak perlu jenengan buatkan gamelan ini, yang penting nanti bapak ibu Disungkem. kalian iki wonten iki. Ajeng sesampunipun sungkem kala wau urutan napa pangabekten pengiriman air Air siraman siraman. kepada Namun, calon desa. Niki sak ngisore ndukure napa sing kala wau kula walik? Pencampuran air. Pencampuran air siraman nggih. Soale ngaten. Begitu niki sampun sungkem utawi pangabekten, calon manten diajak lagi ke tempat di mana tempat itu untuk diperuntukkan pencampuran air. Nggih. Jadi misalnya teng mriki niki maksudnya nyontoh niku, Mas Udin, toples ya, Mas Udin. Nah, Iki yang dulu ada gimana? Apa sih?